Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged pasrah sumarah sumendhe ngarsa dalem Gusti pitados sawetahipun dumateng panjenengane. Awit kapitadosan dumateng Gusti Yesus menika ingkang asung kawilujengan lan dados jalaran kula panjenengan pantes nampi kawilujengan dalem nggih ing madyaning gesang ing alam donya menika. Menapa malih sakmangke anggenipun gayuh gesang swarga. Sacara sadar menapa boten kula panjenengan tentu kepengin dados pribadi-pribadi sing sukses berhasil wonten ing alam donya menika ingkang dados tandha slamet sega liwet sacara kadonyan. Boten wonten tiyang sing pengin cilaka utawi susah. Ananging sedaya tiyang kula kinten kepengin dadi wong-wong sing beruntung bejo ing alam donya menika. Gegambaran lan pepinginan menika temtu sacara kadonyan lumrah lan dados gegambaran ugi anggenipun kula panjenengan ing sakmangkih sacara kasuwargan nggih ngalami kawilujengan kabegjan. Nah, ing Sang Kristus Gusti, kula panjenengan bakal nampi kabegjan menika. Waosan Injil paring gegambaran dumateng kula panjenengan sami kados pundi para murid lan Gusti Yesus sesarengan numpak prau lan pranyata ing tengah-tengahing sagara wonten ombak gedhi prahara sing nampek prau saengga uling lan praune bakal kelem. Para murid kauji kapitadosanipun dumateng Gusti Yesus. Nah, kados pundi kawontenanipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ra ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab sekawan ayat 3 doso gangsal ngantos dumugi sekawan doso setunggal. Nalika samono wayah surup, Gusti Yesus ngandika marang para murid, "Ayo padha nyabrang menyang gisik kono." Lan para murid padha ninggal wong-wong sarta ngaturi Gusti nitih prau mangkono wae. Dene prau liyane ana kang barengi. Nanging banjur ana prahara teka lan alune mlebu ing prau nganti praune kebak banyu. Dene Gusti sare ana ing buritan, mustakane tumumpang ing bantal. Para murid padha mungu Gusti karo matur, "Gusti, menapa mboten menggalih kula sami katiwasan?" Gusti banjur wungu lan ngabani angin sarta dawuh marang sagara, "Wis meneng, sirep." Lan angin sirep lan kabeh lerem maneh. Gusti nuli ngandika, "Kepriye to kok padha jirih temen? Apa kowe durung padha duwe pengandel?" Para murid dadi saya wedi lan padha rerasanan, "Sapa to iki
dene prahara lan sagara padha nurut. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak nyariosaken kados pundi Gusti Yesus nguwasani angin lan prahara. Namung lumantar sabda dalem wis meneng sirep, kabeh lerem, kabeh sirep. Menika pratandha kamulyan dalem lan panguwasa dalem marang sedaya titah, termasuk alam, termasuk sagara. Yen kula panjenengan nate nyabrang sagara, kula yakin numpak prau apa meneh praune cilik nyabrang segara mbutuhake rasa kendel sing gedhe. Yen awake dhewe jirih, awake dhewe wedi, mesti trima ora melu nyabrang. Mila kula nggih rumaos beruntung lair urip ana ing desa, ing gunung lan cedhak kali. Ing jaman alit rumiyin yen banjir menika ora mlayu utawa wedi ning malah nyeraki banjir. Awit menapa pas banjir iwake do minggir, terus dijaring, dipecak, entuk iwak akeh kena nggo lawuh. Menika jaman rumiyin. Lan yen bibar banjir banyune gedhe terus gawe gethek saka wit gedhang utawa bonggol sing dirakit terus dadi gethek saka dhuwur mudhun numpak gethek kaya jaman saiki arum jeram. Menika biasa. Tumrap tiang-tiang tertentu sing jaman alit ora tau sobo kali, ora tau ngambah banyu. Menika nek numpak gethek utawa perahu mesti ya wedi. Awit ing tengah sagara menika ya anane mung pasrah karo pasrah. Kados yen bapak ibu numpak montor mabur pas wis neng ngelangit ya wis arep ngopo meneh. Umpamane ana perkara, ana masalah ya wis ora bakal bisa slamet. Montor mabur tiba neng laut utawi neng daratan ya wis ajur mumur, ora ana sing bakal slamet. Termasuk perahu ing sagara nek wis kena ombak terus balik karam ya wis awake dhewe sak kuat-kuate le iso nglangi. Jenenge ning tengah sagara ngarep mburi kiwa tengen ora weruh pulau, ora ketok daratan, tur aruse laut ya gedhe. Angel banget jenenge slamet. Mila Gusti Yesus lajeng paring pitedah marang para murid dalem. Kepriye to kok padha jirih temen? Apa kowe durung padha duwe pengandel? Menika penting. Rikala kula panjenengan boten saged gayuh kawilujengan kanthi daya kekuatan pribadi ing tengah laut utawi ing langit, numpak prau, numpak pesawat, mung gumantung praune, rasa pesawate ora ana masalah. Ing mriku kapitadosan estu penting. Awake dhewe bisa ngrasakake kados pundi kapitadosan dumateng Gusti, nuwuhake pengajeng-ajeng kawilujengan. Yen awake dhewe wis ra iso gayuh kawilujengan kanthi daya kekuataning dhewe, ya lajeng dumateng Gusti. Pengandel menika penting. Pranyata para murid sing nunggil kalian Gusti Yesus sing dilalah pas prahara menika dumugi Gusti Malasari. Para murid pranyata dereng nggadahi pengandel marang Gusti Yesus, mbok menawi tasih dianggep guru utawi kanca dolan, saengga kapitayan dumateng Gusti dereng tuwuh. Lan rikala Gusti estu ngetingalake panguwasa marang angin lan prahara, para murid lajeng
penasaran sapa to iki? Kok prahara lan sagara padha nurut? Mugi-mugi kula panjenengan sami wonten ing tengahing sagara donya awake dhewe ya bisa tetep percaya marang Gusti. Mbok panggodane ing alam donya menika gedhe, dhuwit, pekerjaan, pangkat jabatan menika dados salah setunggal panggoda ingkang nebihake awake dhewe marang kapitadosan dumateng Gusti. Mugi-mugi kula panjenengan tetep tegak lurus pitados ing Gusti Yesus. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.